Mbak Nandasari menika mijil saking pundi monggo? Saking Tulungagung sakmenika. Tulungagunge pundi Mbak Yu? Tulungagunge Ngunut. Nate sowan mriko Mas Akbar. Dereng kula nek Tulungagung pernahe ngujang kalih Gunung Bulu. Lah dalah pados napa sak mriko? Anu numbalne Victor niku lho. Kula nggih lebon ben laris sabrata. Kalau wingi nembe kalih Pakudatu nggih. Nggih, Kok mboten pinarak nggih kula. Oh nggih. Lah wedi kula nek panjenengan pas tampil. Kan saged WA. Oh. WA. Kula dereng gak kagungan nomor panjenengan. Lho bapak jenengan wonten ngoten. Nggih. Mangke anu mawon, WA kula lebokne WA jenengan. Napa nih? WA ku lebokno. Nomere. Nggih, WA ku lebokno WA-mu. Ampun salah. Nomor WA niku lho. Nomere. Nggih, nggih. Dah menika kelahiran tahun pinten to Mbak jenengan niku? Kula 2003 Mas Akbar. 2003. Sik pantes ya. Menawi kula menika kelahiran tahun 1900. Kula nek Mbak Nanda mau nyuwun sewu Mbak. Kelahiran tahun 2003. 2003. Berarti panjenengan menika sampun kula anggap kadidene adik kula piyambak. Nggih. Jenengan nggih kacang Mas kula Ya. piyambak. Ngaten iki karepen mboten salah penampa. Mergi nek wong liya percaya, Mbak. Kula nganggep Mbak Nanda menika seperti adik kula, seperti saudara kandung saya sendiri. Mergi kula niku ngrumangsani, kula niku anak ragil. Oh nggih, kula nggih ragil. Wah, maksudnya aku kok gemes wis-wis. Ah, wow, apa itu? Yo, buka celuk, Dik. Heeh. Tembang menika nggih kula kintunaken dumateng ingkang memonitor lumantar channel YouTube. Ngono. Lumantar channel YouTube Astabrata Media. Mugi saged dadosa jampi sayah. Ngono ya, Mak. Iya. Ngestokke dawuh. Yuk dilanjut. Atur para pamirsa
ingkang wonten TKP Macanan. Iya, Sutresna budaya pecinta wayang kulit. Khusus para warga ingkang tansah mengikuti Sanggar Seni Asta Brata mugi-mugi sageta damel jampi sayah tombo kesel. Salam pambuka dadi ati. Yuk. Masuk. Yuk ditelaske. Matur nuwun Dik Sinta ingkang sampun ngaturaken langgam dadi ati. Iya, dileki ditirakati. Apa meneh tumrape wong Jawa kuwi laku sing paling ampuh siji melek loro luwe no. Oh iya, nek melek ya cara-carane kaya bengi iki kabeh para warga gong bebrayan agung lek-lekan tirakatan fa insyaallah sing didedonga bakale kasembadan senadyan ing tata lair nonton wayang golek hiburan nanging tembunge wong Jawa ing lair angudi karya ing batin hangesti Gusti. Oh ngono. Ketoke nonton wayang, ketoke golek hiburan. Ning batine tansah nyuwun marang purbaning Gusti. Ngono ya, Mbak. Terus angka loro luwe utawa poso sregep-sregep poso kareben neter ketrimane ngurip karben apa sing dadi panjangkane bisa kasembadan ngono. Iki uga ana nawala meneh no. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Request niki Mas Akbar Pangkur Semarangan dipun bawani Mbak Nanda. Wah. Kalian Kembang Rawe saking Bopo Suki. Wah iya. Ya, Ya, Mbak Nanda dijumenengke.
Ya mecah sepining swasana praon, praon. Oh iya, kanggo ngendoni swasana kang kenceng ngregengake kahanan dimene luwih gayeng. Ayo, Dik Nandasari katuran jumeneng wonten ing pepangkuan. Yuk, irama seger. Ya. Sekali lagi. Yuk tabrak jaipong. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Nandasari. Wilujeng dalu selamat malam Mas Akbar. Alhamdulillah lama tidak jumpa. Nggih. Kita dan saya dan Mbak Nanda dipertemukan di Desa Macanan. Nggih. Wonten dalemipun Bapa Suki Bapa Suki. Bapa Suki, Suki niku wonten tegese Mas Akbar. Apakah arti dari Suki Mbak Nanda? Suniku sugih tresno sugih bondo sugih ngamale. Amin. Kiniku kinabulan napa ingkang dados gegayuhanipun. Wah, niku Bapa Suki. Bapa Suki. Suki menika menika sugih tresno marang keluargane, sugih bondo ya wis kelakon nimbali panjenengan. Sugih duit, sugih ngamal. Sugih ngamal. Anggone ibadah. Terus ki wau kinabulan menapa ingkang dadi panjangkane. Nggih, leres Mas Akbar. Nek kula niku Akbar. Akbar niku akhlake sabar. Lah niku golek-golekne. Alhamdulillah. Mbak Nandasari. Saya kira saya niki bertemu kalian panjenengan Mbak Nandasari niku kaping kalih nggih. 3 no. Kok 3? Ingkang winginane. Oh di podcast. Nah, maksudnya di panggung. Di panggung tasik. 2 kali nggih. Nggih, kapindho niki. Mbok menawi warga masyarakat Macanan ada yang belum kenal, ada pepatah tak kenal maka tak sayang. Nggih. Mbak Nandasari menika mijil saking pundi monggo? Saking Tulungagung.
sakmenika. Tulungagunge pundi, Mbak Yu? Tulungagunge ngunut. Nate sowan mriko Mas Akbar. Dereng kula nek Tulungagung pernahe ngujang kalih Gunung Bulu. Lah dalah, pados napa sang mriko? Anu numbalne Vektor niku lho. Kula nggih lebon ben laris sabrata. Kalau wingi nembe kalih Paku Datu nggih. Nggih, Kok mboten pinarak nggih kula. Oh nggih. Lah wedi kula nek panjenengan pas tampil. Kan saged WA. Oh. WA. Kula dereng gak kagungan nomor panjenengan. Lho bapak jenengan wonten ngoten. Nggih. Mangke anu mawon, WA kula lebokne WA jenengan. Napa nih? WA ku lebokno. Nomere. Nggih, WA ku lebokno WA-mu. Ampun salah. Nomor WA niku lho. Nomere. Nggih, nggih. Wah. Ngaten iki nganu, Mbak Nanda menika kelahiran tahun pinten to Mbak jenengan niku? Kula 2003 Mas Akbar. 2003. Sik pantes ya. Menawi kula menika kelahiran tahun 1900. Kula anu Mbak Nanda khusus malam ini panjenengan jangan memanggil saya Mas ya. Lah napa? Romo. Romo. Yo. Lah kok suwepeh ajake. Mboten Mas mawon, aku yo menolak tua kok. Kula salut sekali Mas Akbar dalu niki saged sowan wonten macanan niku luar biasa. Pamiarsane mboten kok namung saking pini sepuh. Nggih. Tapi kebanyakan niku kawula-kawula muda. Wonten balita saged nabuh sakmenika nggih. Lho, napa nggih? Lah niki. Wow. Bayi lanjut usia niki. Nggih, niku stunting. Nek Mbak Nanda mau nyuwun sewu Mbak. Kelahiran tahun 2003. 2003. Berarti panjenengan menika sampun kula anggap kadidene adik kula piyambak. Nggih. Jenengan nggih kacang Mas kula Ya. piyambak. Ngaten niki karepen mboten salah penampa. Mergi nek wong liya percaya, Mbak. Kula nganggep Mbak Nanda menika seperti adik kula, seperti saudara kandung saya sendiri. Mergi kula niku ngrumangsani, kula niku anak ragil. Oh nggih, kula nggih ragil. Wah, maksudnya anak ragil kan tidak mempunyai adik, gitu. Mila panjenengan pun kula anggap adik kula piyambak. Nek wong liyane percaya, nek Astabrata kuwi mboten percaya. Blas. Batene sapa-sapa kok dianggap adik-adike kok akeh men. Bar adike dipangan. Hei! Maksudnya dipangan suarane, dinikmati kabisane. Iya. Iya. Tadi berangkat dari rumah jam berapa, Mbak? Kalau wau jam gangsal Mas Akbar sarene muacet ngapunten niki wau ora dirandha. Mboten napa-napa, penting sampeyan saged hadir di panggung Astabrata. Kula pun bombong, kula pun bungah, kula pun bahagia. Kula nggih bahagia. Iya. Sak menika menempuh sekolah dateng pundi, Mbak? Wonten Universitas Terbuka. Jurusanipun? Jurusan manajemen. Manajemen? Oh, manajemen. Oh, manajemen pun itu. mencakup sedanten mulai bisnis keuangan dan sedayanipun. Berarti panjenengan kalau sudah diwengku oleh kakung atau dinikahkan oleh seorang laki-laki, jika kuliahnya jurusan manajemen pasti pintar menata uang, memanage ekonomi suami itu pintar. Kan calon debt collector. Kok malah debt collector. Anu ndonga napa Mbak Yu, Mbak Dek Nanda. Mbak Yu. Dik. Jarane adik, mamane Mbak Yu. Didik. Nggih. Matur sembah nuwun saderengipun dumateng Bapak Suki sampun kepareng nimbali Mas Akbar sak rombonge. Rombongan. Mugi-mugi Rombongan. anggenipun rombonge bakul bakso piye? Lah niki baksone. Oke. Kaya oleh lah eneng kok. Dengane pripun? Nggih, mugi-mugi Bapak Suki dalasan sak keluarga tansah pinaringan kawilujengan kawidatan lan karaharyan, kecukupan sandang pangan lan papane ayem tentrem jenjem niskala nir ing sambikala. Amin. Semanten ugi ingkang sami rawuh wonten mriki kula dongaaken panjang yuswanipun. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah tur barokah. Amin.
Tangdungane kathah, kena kanggo mbangun omah, kena kanggo ragat sekolah, benjang kena munggah kaji menyang Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Wah, niki lho priyayine cantik, gitu, public speakingnya hebat. Wah, bejane sing besok sing duwe bojo, gitu. Degane krambil ijo, Bejane sing duwe kambil. Bejane sing duwe bojo. Oh, sing duwe bojo. Tegane krambil gading, bejane sing iso nyanding. Alah. Guyon kalih melampah nggih, Mbak. Nggih, Mas Akbar. Ya, menika wonten ingkang serat. nggih seseratan menika nyuwun menika kalih Pangkur Semarangan menapa caping gunung monggo panjenengan ingkang sreg langkung rumiyin pundi. Pangkur Semarangan Kalih caping gunung dipun Caping bawani. gunung. Monggo ingkang sreg langkung rumiyin ingkang pundi. berarti Kembang Rawe. Duh, Kembang Rawe mengke. Oh, mboten nggih. Yo. Nggih, caping gunungnya Aku mawon. kok gemes suwe-suwe. Wow, apa itu? Caping gunung dipun bawani nggih. Nggih. Berarti ada yang genjleng. Jenengan. Lho. Oh. Dalang kok kon jembeng. Jengleng. Jembleng. Jengleng. Anu Nggih. Mas Vektor. Dari namanya itu pasti piantulnya dedek kene iku mesti gagah prakoso nggih. Gagah prakusa godhek wok simbar jojo pating Waduh. grantong otot Lah, bebayune glimbu Masya glimbu. Allah, ya Allah, ya Allah. Aku jendak sabar Mas, gek ndang ditimbali mau. Koyok bule persis. Persis bule Nggih, Mas, nggih, nggih. pauting Jenengan mesti. madhep genteng riyen, kejutan. Madem mriko. Nggih no. Jeneng mesti mboten ngapusi to? Mboten, mboten. Masalah ya ampun Mas Victor, ya ampun Mas Victor, gek Ayo. ndang rene yo Mas. Ya munggah serampat sak rambahan wae to. Heeh, yo. Sampun apa dereng? Dereng. Oh, dereng. Ben joget serampat sik, Ya Mbak. ampun, teh ndak sabar, mesti piantune mesti gede gagah prakoso. Oke, Rio. Atur nuwun. Pripun kaya bule to? Masa Allah Mas, nemu ngenean iki tempundi to jenengane. Kok iso nek ngarane iso kenean lho. Wong yo gantenge imute kaya ngene to. Delok to, jenengan sawang. masalah. Jenengan nek nyawang aja kok kadowan, kok cedakan suwe-suwe kok nak muka. Sampeyan iki nganggo jari apa nganggo rok sepan? Iki mau serbet. Malah serbet. Saliman to, saliman Mas Victor. Hale. Loh, Loh, Kita wong piye to? kok iso keliwatan nih lho. Kene. Orangnya di atas kok Sali. halo. Ya ampun. Alah, tangkindung kin tangkindung, tangkindung kin tangkindung, tangkindung kin tangkindung. Kaya dakucan tenan. Niki Mas Victor, Mbak. Niki Mas Victor. Lho niki kuliah, Mbak. Mbak. Oh, sak menten niki. Nggih, elek tanpa rupa ngaten niki nggih. Kuliah. Oh, kuliah. Wonten pundi Mas Victor? Dek. Nah. Dek nggih. Dek mawon ten napa-napa. Dek Victor. Ya. Wonten pundi Wonten anggenipun? Solo, Kakak. Solo. Solo. Krunguku mbolo. Ya ngeterne dalange iki, Mas. Ora tahu aku dolan bulu. Nggih. Semester pinten? 6. Oh, Semester 6. 6. Oh, sami Jurusan, kalih kula. jurusan. Jurusane napa, Mak? Mas Dik. Sorry. Iso mak. Iso mak. Kleru kok. Jurusane napa? Jurusane. Kula kuliahe ten ISI Surakarta. Oh, jurusan apa? Ayo jurusane ngerti ra sampean? Mesti bakul.
Bakul togel ya. Ayo. Jurusane napa? Jurusane ayo apa Mas? Sampeyan gede apa? Nek apa isiku ya paling bathik. Mudu. Keris. Hah? Nyapa nang keris? Musik. Kampus 1. Lah keris karo iki gedhi kerise lho. Keris sakmene lho. Gejimat. Musik. Musik? Bukan. Musik. Tasik sendret tasik. Ha, bukan. Bukan. Lah apa napa? Jurusane napa? Apa ayo? Nek ngene iki genah apa ayo? Oh. Teledek. Oh, kedak-kedak ngene karena. Apa nek jurusan aja kuliah jurusane teledek. Kedak. Jurusannya apa Mas Napa, Victor? Mas? Kados Mas Dalang. Lho. Dalang toh? Ya ampun, ndak sakmene dalang apa kuat dijekeprak. Lho. Lah ya dalang nek semene kotake ora kotak jajan lho. Demben kok kotak amal Mas. Gua buki wong aku. Kira maling. Niki pedalangan, Mbak. Dalangan. Nggih saged dalang. Kulino to. Walah mesakne keprake. Ya keprake cilik ngono kae. Niki takon ngancani jenengan, Mbak. Jenengan bawa caping gunung sing jenggleng Mas Niki. Victor. Ya Jajal. ampun. Dijenggleng Mas Victor Wis krasa apa sakmene, ora? Pranggih namung keri. Dhuwure ram. Wah, lek cuwilike. Ora apa-apa cilik. Ora apa-apa, sing penting kan tenagane. Tenak tandange. Tenagane. Lah iya mau. Ya iso- Bareng Mas Victor ngadeg kok nggur sak bokonge lho. Lah iso. Awet nek natap. Samare lek kelungguhan lho ngene. Kursi kok. Ayo selindro. Nggih. Oh, ngeten niki dados bintang tamu lho teng pundi-pundi. Lho napa nggih? Nggih, dhewe ngenane mesti dadi bintang tamu terus dados napa niku nyakil Macak niku lho. cakil. Nggih. Bahaya. Ning mboten lucu belas. Pancen aku dagelan spesialis kobrong. Dadi ndak nek lucune blas. Mulai yo nekat. Oh alah. Kantek dioneng-oneng golek pakan sak mlokane tek cakil. Apel. Gareng. Alah lah jan. Yo jajal, dijenggleng. Ngene menak. Saten. Iso tenan apa ora? Sisa. Tok ngono. Lek ora iso njaluk warah maksak berdhisik. Walah kono sing mari aku kok. Oh, malahan. Dalange terlalu polos. Polos betul. Polone los ngono maksudnya. Piye polos apa? Polone los. Gendeng. Utek muda. Dalang kok dipolok-polok. Ya mboten Mas. Oh, jangan. Sae. Poloe mesti gawe kaos polo. Yes. Ya, terus ya. Saben bengi nyawa Urung. Ya aku ki Sik, pemanasan. aku sik menghayati ngene. Yo, ndak. Ngeruduk ae. Yo, yo, Masak. Sing lanang kok kudu ae. Aku nek roh ngene iki kudu tak pangan ae. Alah. Apa iso diladeni tenan apa Ora iso? Ora geduk. Ya aku disambung paralon apa ngono. Masaku. Kok ngancik-ancike sik kurang kok. Yo. Sok-sok neh nggawa egrang. Poh. Ben Gerak. pas. Numpak engel. Yo. Nyawa Kok tinju ya? kona. Yuk. Alah mek separuh. Wah. Lek munter ngene rumangsane wis koyo bagus dhewe ngono to. Wis koyo damar wulan ngono apa piye? Aku damar wong. Damar oblik kowe iki. Cilik sentir. Ya. Oh mek separuh ngono. Kurang dhuwur ngono ki. Separo Jare kok kene. Kok kene wis ya kene. Iya. Kok kene ben dhuwur. Ben krasa. Kurang dhuwur. Kurang penonton gak ketok ya Mbak Danda ya, ndak di. Mboten nah sing mersane sing teng wingking Kuat. mboten ketawis. Wis kok kono. Nah, sampeyan Bu nggih. Ya lah. Ngene sampeyan bayaran piro, Mas? 75. Mangan Potong. jobo. Yen mamacan mongkara
Kok iso mak prok ngono tok gak iso marem to, Tor? Lah wis dhuwur iki. Hah? Wis dhuwur iki. Jajal ben, tulung dande kok ora iso to? Ndak kok kene ngene, tulung dande, tulung dande. Lho, kok iso kena balung? Aku roh, Mas. Napa? Mergo nandhake dhuwur. Oh. Mula iso natap. Oh, jajal momone Bu Parsinem, sinden pojok dhewe jajal. Tulung dande, Jale. tulung dande, tulung dande. Wah, muni. Jodone iki. Ngono. Kok penak kono coba. Mbak Nanda, balik Mbak Nanda. Oh, alah. Wis ngono, Mas. Iso ditambah kayak mau nguyuh arep entek lho. Wis kadung penak. Wis apa? Seger. Sampai terus nyapa kok kono iso. Penyebabe. Wis ombo. Hei, ombo pamikire. Pamikire. Pengalaman. Wawasane. Ya liyane Oh, bahasa. rumangsaku. Cilik. Lanjut. Cilik aku sing ngerti ngonoan. Lah iya to, rusuh kowe iki. Aku sing marahi yoga-yoga. Tukang kendang lho sing. Ya. Kembang wae watan gunung ora penak Mas balik rono jale. Wah, iso marem to. Iso marem bisa. Ayo kono. Kene. Apa dijajali lho. Saya atos. Balik Mbak Nanda. Sama dasar jajal jalange, Mak. Poh, lah kok loro. Atas. Paling kena sikil mau. Kencretan. Masaku. Ya. Semprotak-protak. Mas Vektor, Pada dalu. rasane piye? Wah, jandak krasa. Sing ndak krasa sing wedok. Sing aku no. Aku wis kadung ngoyo. Aku leh rugi lehku jamu. Lah, jambu. Jambu. Pas di dapur jenglot kabeh. Kene-kene jamune ya ndok. Ndok apa? Ndok cecak. Ngono wis marem. Ya. Panas udan janjine piye Mas janjine kepiye aja ngeso-ngeso aja mepet-mepet. Ora. Kok ngono mosok dalang kok ngono. Lah piye ta? Lah kene Ya sik sing joget. yo larase ki dipasne to. Iya ta. Ora. Malah Ya. panas udan Diudani. Hei! Kok iso diudani lho? Udan. Udan ya. haling-haling. Awas. Iki nyakil iki ya mesti ya. Ora.
Ora nyakil jaran malah ngene. Yo. Oh, jaran. Wow, jaranan miniatur. Yo. Capi gunung. Waraga Astagbrata. Astagbrata. Ya. Ya, jajal kaya ngopo jogete pedalangan iki. Ya. Mboten sauto, Dewi ingin ngene kados sauto to, Mas? Lah, wingi koyo salto ki gak to? Kanggo salto to. Salto mboten derek. Salto, salto. Sauto, sauto, sauto. Salto. Sauto, sauto. Salto. Salto. Sauto. Sing di omah sapa, Mas? Pak Suki. Pak, tiap-tiap ambulan nggih, Pak nggih. Wah, Ngapa kok ambulan? yo, salto. Nuruti, Melek. nuruti kekasih hatimu lho, Mbak Bisa Nanda. tak lakoni apapun untukmu sayang. Iya. Muka. Mboten. Mboten. Iya, iya, yo. Mas. Salto. Ya lah. Wah, engko tibone rene kok. Oh, jalan tepuk tangan, tepuk Oh, tangan, jalan tepuk tepuk tangan. Oh. Ancang-ancang donga. Wah, iya. Tepuk tangan. Tepuk tangan dulu. tepuk tangan. Oke, oke, oke. Oh, tepuk tangan. Tepuk tangan lagi. Tepuk tangan nek temang. Kapan? Saltomu kapan? Kok pada tepuk tangan? Tepuk tangan terus. Oh, bariki. Kok guru nyolot cok? Kok guru nyolot cok itu? Lah piye to? Salto mubeng lho. Woh, Sauto. ngene. Munyer. Omong ngene to. Lah kok guru nyulut ngono tok. Ayo, tak jaluke ngene. Ngene lah ya. Yo. Kok sing Ora ngene? kesuwen iki. Lah jare ngene aku ngetute sampe. Awake lho. Kok isake to? Awake kok nggur tangane Jare umpung. ngene kaya aku yo ngene yo. Lah mosok aku mbok nyontoni dalang jempalikan. Ayo ayo ayo. Ora. Ora. Cerita. Aku ora pengen. Yo yo tenanan tenanan. Heeh, jajal ben Sing tenang. penonton keplok. Heeh. Setidaknya iki enek kelebihanmu. Ah, ngono lho. Yo. Oh, ngalih. Yo, yo. Pak Suki nyuwun cikrake, Pak. Telek apa piye? Jajal ditakoni kita mancing kita. Oh, iki kesusupan. Kesusupan. Kesusupan kok Kesurupan. kesurupan. Alah sakmene kaya kober kelebon. Heeh.
Loh. Diapane kamu? Lah ngedeni kok Oh, ngedeni. malah wis rupane ngene. Mbah, jenengan sak Mbah. Mbah. Kalian Mbah sinten ngono? Iki lambene. Lam. Wis sak rai lambe kabeh. Mbah wilujeng dalu, Mbah. Dalu Niki kalian Mbah sinten? Darmo. Oh, Mbah Darmo, Mbah Darmo. Oh, Mbah Darmo, Mbah Darmo. Mbah Darmo saking pundi Mbah Darmo sak menika? Kok ngarep kali. Oh, ngarep kali. Teng mriki teng napa kok ngleboni Mas Victor sak menika? Aku mau rene mung nonton wayang. Nonton wayang terus. Iya. Yo. Ndak ser metu, Mbah. Ndak ser metu, Mbah. Tokno to. Iki lek ngetokne. Piye maksude? Ora usah kanggo kowe aku iso. Lek ngetokne piye, Mbah? Darmo. Kowe yen pengen ngetokne aku sangka bocah iki, Heeh. kudu enek sajene. Oh, Sajen. sajene napa, Mbah? Ya umume sajen iki apa wae mosok raro. Gedang, Moh, rokok. wegah. Kambil. Oh, talen dhewe. Lah apa nyuwun Guyugane apa? tak Duit lho. duit. Duwite sapa? Duwite sing di omah. Oh, iki demit. Demet tok dremis e lho. Lah wis mulih apa ora iki cah iki? Iya, malah ngancam iki. Yo, Malah ngancam. jajal soponen Pak Suki. Pak Suki soponen Pak Suki. Wonten apa mboten nek mboten Di nggih situ, Mak. kersane mboten napa-napa. Heeh. Pak Suki jajal soponen met. Suki, kene Suki. Kowe kok juangkar to iki? Hei. Wis jangkar iki lho. Ora ulah ngono kuwi. Demet tok. Pak Suki kene. Oh, Pak Suki. Pak Suki tesih lenggah mboten nggih? Kini ora digambu ya Pak Suki ra iso iki. Pak Suki nyuwun tulung, Pak. Iki nek ora ditokne bar jam 5 lho engko. Aja to. Mesakne Pak pun ringkih niki, Pak. Di. Enek ora wonge, nek renek tak sangonane sik. Oh, jenengan tambeli riyen. Tak tambeli sik. Oh iya, kene Mas. Heeh. Nggih. Kono. Yo. Oh, demet tok roh perkara duit iki lho. Duit ya. Duit to Mang Dik Nanda. Njaluk duit to? Nggih. Heeh. Wis ki ya. Nah. Nule kurang. Piye? Nole kurang iki. Demet tok roh nol barang lho. Iki gur 1000. Oh, gur 1000. Njalukmu piro? 100. Iya. Kerenge demet tok kereng men lho. Ya. Pak Suki tambahi. Dremis. Rekes. Wes kuwi. Balik ya. Wes, Dang, kono. Jajal. Iki wis balik apa sik anu iki? Oh, metu arep metu iki. Gandose ketok gandose. Gandose. Kaya bonsai ngono to. Wes iki metu iki. Wis kaya bonsai. Lah ya kaya bonsai lho. Wes. Iki Mas Victor apa Mbah Darmo? Aku Victor. Oh ya. Ya digosekno blangkone Victor. Loh, mboten usah, Pak. Mboten usah. Alah. Iki yo delemis sing nyapa to. Lah mau wis balik. Lah wis balik mbok tampani lho. Ya wis mau aku nek. Makasih, Pak. Alah. Oh, nambahi. Oh, tak kira nambahi. Apa ning guri kuwi ngono. Ora kira nek nambahi kok rene yo. Ya terusnya ya Mas Victor. Nggih. Nyapa neh? Jupuk blangkon. Oh, jupuk blangkon. Oh, diblangkon ya ora ya padha Weh, eleke. rok. Hah? Kualik. Sok walik lho. Masa pentolane ning ngarep. Loh. Masalah. Jare kualik. Oh, ya ora ngono kuwi. Tapi ta? Ujure kualik. Lah. Jan kaya bandar dadu kalah. Kaya dukun. Ya diterusne Mas Victor. Nggih, Mas. Heeh, kondi mau. Nadyan. Nadyan. Heeh. Nadyan
sarata Ya terus nih kok didangdut nih ya. Lanjut Mbak Nanda. Sekar bisa
ditelaske. Sekar pisan gunung desa Terima kasih Mbak Nanda, duduk dulu Mas Vektor matur nuwun.